sok ben yen aku tua apa ya isih kaya ngene iki ya. Mesti ya ketok tuwik kae. Ning coba nek kowe mesti sesuk kempot kaya ngene iki lho. Pipine iki mesti kempot Lah ngene. ya orang ngene iki. Lah piye? Ya bentukan kaya aku ngene iki sak ora-orane yen tuwa kuwi ya kaya Roy Martin ngono kae. Roy Martin. Lah iya no. Lah kok terus mbok bandengke ngene iki lho. Bintang film sing viral saiki sak wetenge tahun 80 wah. Jenengan niku kok pede nek jaman. Lah ya pede no. Lah kok ora pede. Ya kudu. Nek ngene aku dadi mbayangke Kang. Kira-kira sok yen aku tuwa ya pede kemayu kaya ngene ya. Mestine sik. Lah iya no. Nek watuk ki mau tambane nek watak ki nganti. Lah iya wis gawan bayi kok ngono kuwi kok. Terus pundak saya tuwa dadi jaman dua para yuga. Dua parayo. Para yuga kuwi wis akeh tas sing padha ngelincati wajib ngelincati dharma dadi paron-paron. Separo seneng panggawe dosa, separo kautaman. Ini sing kari dhewe ku mau jaman kali juga 80% padha seneng gawe so. Sing ora seneng makane 20% kula diarani kali juga atau zaman pungkasan utawa zaman akhir kaya saiki. Ki Dadi kula panjenengan niku wis mlebu ning gone jaman tuwa. zaman tuwa. Kalebu wong-wong sing padha nglewakake wajib. Nah, saiki ra akeh to. Ngalingsir saka Wong saiki ki barang sing luput kuwi wis dienggo lupiya, dienggo tradisi. Dadi Kuwi kleru, goroh. Ning wis kuwi dianggep biasa. Contone anak wedok Nuri, ayo Nduk, ndang mlebu ning sanggar kene. Niki nembe OTW Rama. Monggo dhek lagi adus. Oh, lagi arep adus. Lah OTW niku OTW adus, ngoten lho. Nah, kuwi pangrasaku kaya lumrah kok. Kanca-kancaku sing padha tuwa kuwi ya ngono, reuni kuwi. Ayo ndang rene kancane nglumpuk. Ya aku OTW rono. Mongko jeneng sawah. Kuwi iki goroh. Mulane iki jaman kali yuga atau jaman tuwa. Jadi miyen mau kula tak nyuwun pirsa. Ya. Piye Kang Kang Abdo? panjenengan kaperang wonten sekawan nggih kula. Ingkang pungkasan jaman tuwa. Jaman tuwa. Jaman tuwa niku lha awake dhewe rak nggih termasuk ya urung tuwa. Ning wis mlebune ning jaman tuwa. Kamangka nek jamane tuwa, jaman niku rak ya alam ngeten iki to, Pak. Jaman tuwa. Lah nek pun tuwa terus pripun? Apa arep rampung jamane iki? Lah mestine rampung. Menawi sampun pungkasaning kali yuga, kuwi engko ana sing diarani Maha Pralaya. Maha kuwi gedhe, pralaya kuwi mati, kematianing jagat. Ngono. Bumi mati, surya mati, iya. Nek nang kawruh agama diarani kiamat. Oh. Pungkasaning jam. Ya ngoten awake dhewe niku ya ora ngerti sesuwe apa ora. Sing baku ya wis nek kon mlebu ning jaman tuwa niki ya kudu ngati-ati. Tak rasa jaman iku umure yo sih suwe. Sebab pungkasane jaman kono ana tandane meneh. Oh. Engko pungkasaning jaman kali yuga kuwi 100% sing ana wong angkara murka, 100%. Sebab engko bumi bakal dilebur diayak kaya beras kae. Kuwi wong-wong panggawe dosa. Lah, terus ana pitakon, lah niku sing sae-sae teng pundi? Wah, sing isih duwe rasa iman, rasa panembah, rasa panggawe becik kuwi wis luwih dhisik diwafatke. Engko ana angin jenenge angin Tirtamarta jenenge. Angin Tirtamarta ki mau ngenteki wong sing jih duwe nalar becik ki mau keneng dayaning angin ki mau angles kekes padha seda mati. Sing keri malah sing padha angkara murka. Lah kari angkara murka ora apa-apa. Nah, aku ora apa-apa, ora keneng wabah ngono to. Mongko dhek iku sing arep kena njebloking bumi wis ora sah crita kaya ngono iki Nuri malah wedi iki wis cilik kok. Wis rembug dina kiamat iki rembug tuwa. Ya muga-muga kuwi jek suwe. Engko jek sempat petuk
calone ngerakit bali wis mo nganti tuwa besok. Tuwaning jaman karo tuwaning manungsa ki beda lho Kang Lebdo. Tuwaning jaman kuwi mau atusan taun, miliatan taun nek. Tuwaning wong kuwi mau umur 58 ya wis rada krepo. Nah, saiki padha aja ketunggul padha rembukan ngene ra rampung iki ndang geguritan. Ayo kene nduk. Ayo wis. Nah, ayo diwiwiti sapa sing arep gurit dhisik? Oh, Ganes. Oh, nggih. Wah, tani. Yo, Ganes. Iki Ganes karep maos riptane Bapak Al Aris Purnomo. Oh, tak kira M.Sap. benten nggih. Monggo. Mbak Ganes. Tapel wates dening Al Aris Purnomo M.Sap. Dudu prakarane langit nalika lintang nangis. Dudu prakarane bumi nalika angin kakipa. Kakipa niku napa wong? Angin kakipa kuwi angin sing mandeg dadi siji. Oh, nggih. Terusne Awit saking donga wis ngerti dalan lan wektune. Uga kudu aweh wektu marang hawa nyaring kamursitan ing antaraning lebu ireng. Ora gampang ngener-ampang lan butuh dawaning tekad lan kencenging pambudi nganti doyan marani pati. Ngaten wong nganti doyan marani pati niku napa? lah yen puisi modern utawa geguritan kuwi sing ngerti dhewe ya sing ngarang iki isane siwa ki ya mung nafsir. Oh, lah. Kan puisi modern Jawa iki kuwi bebas. Tembunge campur aduk ya ora apa-apa. Sebab duwene Jawa iki mau puisi klasik pemane macapat, sekarageng kuwi ora bebas. Ora bebas diwengku dening Dongding Sukon Ngulon Buru Gatra lan sak piturute. Kulo kanthi ana puisi modern sastrawan Jawa ya melu-melu kepengin bebas. Mula njut gawe geguritan iki. Ngono lho. Mbak Ganes, diteruske. Ayo. Kula badhe nyobi geguritan. Mas Lebdo, monggo. Jaman iki wis banget tuwa. Dening Turya Ragil Putra. Nger, anakku, jaman iki wis banget tuwa. Kebudayaan wis rontang-ranting subasita mung kari cerita. Aja meneh kok sinom, dandang gula utawa gambuh. Salirik geguritan wae wis ora ana sing gawe. Kajaba kerlap-kelipe lintang ing langit kono. Sing setya ngrenggani sepining wengi binareng angambare cempaka sari. Wis ora ana tembang kinanthi sing biyen tansah methuk eseme rembulan wis ora ana. Yer kajaba swara tangis saka pang-pang lan godhong mlathi sing dumadakan ceblok tanpa daya ngrungkepi bumi. Jaman iki wis banget tuwa, anakku. Aja ngimpi kembang guritan ngrenggani taman bocah. Angon galik-galik panguripan. Nah, iki
Pak Turyo Ragil Putra kuwi sawijining sastrawan kondang saka Tulungagung. Ya. Iki panjenengane rumangsa giduh penggalihe ngrasake ajuning kabudayan. Lho. Nanging aku lan sampeyan iku ora perlu susah, ora perlu kuwatir kebudayaan iki mau piye iku ora perlu. Sebab saben-saben zaman mesti lahir anak zaman kang bakal nglaluri budayane kuwi. Ngono lho. Oh nyatane lomba geguritan kuwi mau ya akeh kok saiki. Nggih. Wah, iki ya sok dadi yuri lomba geguritan kuwi, mulane janjane isih ana. Mung anane owah Mas Lebdora kaya jaman biyen. Sapa-sapa terus seneng klenengan, seneng nang prapatan maca geguritan. Terus nek sepasaran bayi maca patan. Obah musik zaman diarani transformasi zaman. Budaya kuwi lestari ning owah bentuke utawa owah. Owah kuwi lho, owah apa dibungkuse ngono lho. Nah, pun klenengan ning sakmenika dados campur. Trep. Oh, gitu. Trep. Lah saiki yo eneng kono ning campur sari yo. Ibu Pertiwi yo metu, Wilujeng yo metu. Ning alate wis dudu gamelan jangkep ageng. Alate dadi mung orjen tok wis iso kaya ngono kok. Lah ku jenenge. Ning nilene isih ajeg. Lah tumrap wong sing ora sangu cepak-cepak rasa ya kuwi kaget. Iku jaman iki wis rusak, jaman tuwa, jaman edan janjane, jaman iki mesti kaya ngono kuwi. Selalu mengalami perkembangan. Nggih. Nah, ora perlu kaget. Aku kowe iku ora perlu kaget. Benten-benten Oh. model-model. Nah, aku jenenge ngelmune transformasi nilai budaya. Kuwi jaman Singosari Mojopahit nganti saiki ya padha wong Jawa ki ya ngono kuwi. Ning obah-obah. Nah saiki Mbak Nuri, ayo. Aku emoh tuwa dening asma Sandi. Aku pancen wis arep tuwa. Nanging aku duweni rasa enom. Arepa urip mung dhewean. Nanging aku mesti ngadeg dhewe. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku ngupaya migunani. Arepa umur wis klewat tuwa. Nanging aku isih migunani. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku mesti olahraga. Arepa kulitku lekas mengkerut. Nanging lakuku ora kaya bekicot. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku tetep ngupaya. Arepa aku ora duweni pangkat. Nanging aku isih tetep diajeni. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku seneng maca. Arepa mripatku lekas blawur. Nanging aku ora pikun. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku seneng jajah desa Milangkori. Arepa mlakuku adoh dak lakoni. Nanging aku ora tau sambat. Aku pancen arep tuwa. Nanging aku seneng gladen swara. Arepa suaraku ora laras maneh. Nanging aku seneng nembang kanthi senenging ati. Dah, iki cocok, Pak. Pak Asma Sandi iki. Iki cocok ngene iki. Ya. Aku pancen arep tuwa, nanging aku tetep olahraga. Aku pancen arep tuwa, nanging aku tetep seneng maca. Iku
iku kadene pripun? Tegese menungso ki mau optimis, aja nganti nglokro. Tur tembung tuwa kuwi ing beda-beda daerah negara ku mau beda. Yen wong ketimuran, wong Asia Tenggara, umur eketan, umur widaan wis rumangsa tuwa, rumangsa ora kanggo. Ning yen wong negara Eropa, malah ing Eropa kuwi ana tembung kehidupan baru dimulai sejak umur 60 tahun. Wis tuwane ya. Yo, ora saka pangrasane dhewe to janjane. Nggih. Ngerti panjenengane Bapak Mahathir Mohamad Perdana Menteri Malaysia, kuwi umure wis pira? Umure wis 80 tahun. Donald Trump rajaning jagat kuwi umure pira? Wis 70-an tahun. Semangate sih iso nggempur Palestina kaya ngono lho. Yen wong Jawa jekek mestine wis wegah. Tengok-tengok ning dhuwur lincak ngombe ginastel lah. Ya sidane ya saya tuwa tenan, saya krepo tenan ngono to. Umure tuwane jane nom. Nek wong Jawa akeh-akeh gimana nggih, Pak? Lah, sebabnya menapa? Menika kawisesa karo ideologi sing dianut. Sebab ideologi kuno ora ana jenenge urip kuwi dipara patang perkara. Brahmacarya, Grihasta, Wanaprastha, Sannyasi niku lho. Brahmacarya ki balita aja cilik. Lah di sekolahno besok ben pinter. Oke. Terus yen wis umur-umuran Grihasta, griya ki ra omah to. Kondo omah-omah. Oke. Engko yen wis anak-anake pamane wis mantu do mandiri, ya, jenenge Wanaprastha. Wana ki alas. Biasane wong kuno biyen terus padha ninggal omah, padha mapan ning alas topo. Lah kok topo? Niru Siwa Budya Mahadewa sing ngedaton ana Kailas, ana pucuk gunung Kailas itu. Sebab engko arep bali ning nggon dewaning pangukut ya, Bathara Siwah Sang Hyang Guru kuwi. Nek wayang iku kados mendhita ngaten. Lah, Brahmana to mendhita. Kuwi wong Asia iki rata-rata ngono. Ning ora kabeh kudu ngono. Nah, sebab sisane urip ku mau jeh akeh sing kudu ditindakake. Yen sisa sosial, iso ngrakit basa, sisa mengabdi. Lah ngopo ora ngono. Dadi Pak Asma Sandi iki aku cocok. Nggih, nggih. Nah, peradaban dunia iki sing maju ora Asia, sing maju saka Eropa. Mula nggon-nggon kaya ngene iki, optimisme iki nek wae cocok karo wong Eropa. Nggih. Ora kaya wong Timur sing gampang klukru krepo kuwi terus ndang glinting wae Unjuk kuwi. ginastel. Nah. Saiki genti Mas Lebdo arep monggo Mas. Kok kaya tembang iki ya? Napa? Loh, kok ora apa malah siwa ya Nes iki ya. Oke. Jenengan Iki pocong ya. nggih. Iki kok ngelmu iku iki pocong pelok 6 nur ya. Kalakone kanthi laku lekasir lawan kas tegese kas nyanto sani satya budya satya budya pangkasih durang iki dudu maca pat lho ya ning iki bawa pocong. Benten ya. Nah lah nek anak edok Nuri iki malah iso maca pat pocong. Nah coba saiki Slendro Songo we Kang iki ajar-ajar. Nah apa cakepmu iso iki iso liyane. Kepane sing kuwi ya ora apa-apa. Oke.
Bapak pocong. Nah, ngono to. Lah iki yo karo ngiras iki padha di dahar dilene iki to Kang Lebdo. Ngerak yo njut. Nggih, Pak. Nang kene nganti rampung ora terus neng kono lah. Siwa tak unjuk ginastel iki. Sebabe siwa ki yo wis tuwa, ngono to. Anon, ayo Mbak Nuri. Nggih. Bapak pocong tutu watu tutu gunung sabamu ing sendang pencoanmu lambung kiri prapteng wisma si pocong mutah kuwaya. Nah, Tapi bedane apa, Pak? apa? Ayo, Bapak pocong dudu watu dudu gunung, sabamu ing sendang, pencakmu lambung kering. Prapteng wisma si pocong muntah kuwaya ora guwaya. Kuwaya ki banyu. Niku ngerti ra bedane apa? Niku Bedakane suri niku apa? ayo klenthing. Klenteng nggih. Oh. Bener. Lah iki nek bocah saiki ya ora ngerti to. Nek klenthing kuwi kaya apa klenthing kuwi? Ana klenthing, ana ngaron, ana layah, ana suwo kuwi beda-beda. Oh. Nek klenthing iku mau bulet ngono, ana cangkemane dhuwur dienggo diseni banyu kaya meh memper kendi. Terus Gentong. Diindit ana kene. Oh, ini juga ada banyak. Nek kendi ana kucune sebab dienggo ngombe. Nek gentong mau gede sebab dienggo nyimpen banyu kuwi mau. Oh. Sing diangsu iki mau cemplungne gentong ben menep. Nek layah dienggo nyambel utawa dienggo mangan. Nek suwo kaya dene mangkok wadah jangan. Wong cilik. Iki yo pelestarian budaya kaya ngene. Nah, kuwi mau piranti-piranti kuwi mau saiki dadi cenderamata wis ora. Nggih, sak menika kata. Dadi ya iki mumpung sekaten niku akeh bakul ngono kuwi ning alun-alun kono. Ngono to? Nah, siji meneh iki Mbak Nuri, iki maos geguritan coba. Nggih, kula nggih, Wong. Gurit dening Yusra Edi Nugroho. Gurit mung papan kanggo istirah. Kaya dene gubuk cilik ing tengah sawah, ing antarane kemreceke manuk emprit ngonceki gabah. Gurit mung papan kanggo istirah. Kanggo sayah utawa kanggo kang makarya wegah. Gurit mung papan kanggo istirah. Kaya dene gubuk cilik ing tengah sawah, rame-rame mbakar jagung nyadong wangsit. Gendaan dedemitan, gendaan karo demit. Demit gendaan ing gubuk cilik ing tengah sawah. Gurit mung papan kanggo istirah. Tembung-tembung ukara-ukara padha sayah. Sawise dirodo peksa diajak nyebarake doro. Diajak nyebarake doro. Apus krama lan pitenah, gurit mung papan kanggo istirah. Nah, wis apik banget. Ah, Mbak Nur iki dadi panutup tetemon geguritan ning bengi iki. Katur marang para nupeksa, para pamriksa mbok menawa kagungan geguritan bisa dikirimke ing RRI Surakarta. Kaning iki rada lingsir, engko ndak udan apa piye tak pungkasi geguritan bengi iki ya. Muga rahayu kang padha pinanggih
widodone ring sambi kala. Turun. Matur nuwun. Berotot di Maldo.